Sabar ya Pak Kumis. Burung. Ayo kesuwen ayo, sengkat-sengkat. Ayo, HE sik to. Aja lali. HE sik yo. Sik Mbak. Lah mau cari kesuwen. Iki masih pengen HE sik. Oh, HE. Ayo. Ayo sor. Ayo, sat dus. Sor. Ayo Mas. Nih. Tung gentak gentung. Hah? Iya. Lah HE. Loh kok saya tidak bisa? Ya HE. Siji loro telu HE. Oh ya. Nah, HE. Wul sik wul. Wul lho Mas nek HE ki wul. Bar HE terus dungane. Ayo ta sor. Baleni HE terus dungane. Ngene. Siji loro telu HE. Tak suwun rino lara wengi. Ayo sor. Mugi Gusti sabut. Siap.
Apa? Apa iki Yang bablas mana? ki apa, Mas? Bablasnya apa habis ini? Hah? Oh, bablasnya Oh. neh, rap neh. Oh dibablaskan nih Ah, ya terusan. Iki rencananya pirang rep nih, Mas? Pirang 10 rap. Satu Satu bareng. yang masuk. Oke, baik. Ayo, Mbak. Ojo lali pawelengku. Piye? Oh, Oh, perawan iya. Kalimantan. Oke. Tidak Bayar. bisa, Mas. Di sini hanya menerima cash. Iya, Kes. Mau nek kiuris wis beda. Leo kan jenenge beda. gesek wae lho. Gesek tanteni. Oh iya. Oh ya, terus Iya. tawaran gonot. Oke. Oke. Habis itu perawan Kalimantan ya, Ah. Mas. Ojo lali paweleng. Alah hangene ya rambut cak aku mau. Padahal hidu lah aku lho. Aku gur melu ya. Gur malu ta. Ayo Bunda Sri, monggo kita bergoyang bersama. Ayo. Bunda yang PPGB monggo sedaya. Mas Agus. Ayo Pak Agus. Yo. Ayo Ki Sri rombongan di bawah. Mas Agus monggo. Oh iya. Apa kira-kira tanglingar aku ya? Tok nesek recehane. Ayo. Maju mari.
Kayak ditokne. Oh nyandung Mas Agus. Mas Agus. Pasukan ungu. Buat ini PPGB pasukan ungu, selamat yuk, maju, yuk. datang. Iki tak salam karo Mas Agus iki kira-kira pangling karo aku ra ya. Ada yang para nono. Masalahnya zaman aku niki dhisik sik cilik loh. Masa? Bu Ketua selamat datang. Buat PPGB tentunya. Pasukan ungu. Ayo pasukan ungu. Biasanya biru-biru loh, ini birunya kemana ini? Pak Komandan. Maju mari, ayo sini gabung. Mbak Mia, ayo sini. Ayo toh, diramekke gendang sat-sat ngono lho. Selak wengi. Sabtu pagi toratu. Pasukan prasmanan. Ayo. Asik.
yang punya PPGB di sini. Iya. Heeh. Oh. Jelas sak jose. Sak jose. Heeh. Lah kok kudu kumpul ning kene? Matur sembanuan Pak De nggih. Aku wae apa piye? Aku. Ayo, yuk. Ayo. Tak ijoli. Ayo. Ayo aku wae. Yo. Ora apa-apa ta ya. Satu wanita Sawer dong, apa sayang kesana? Ojo seneng garwane wong liya to, wis duwe ngono kok yo. Bahaya, bahaya. Golekke aku ngono ya. Bahaya. Iki bagiane wong wedok sik, Mas. Ya wes. Ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa guna atiku
kadone. Gentengnya lho keh ya ngono. Ya lek men, setuju ya lek. Sarangan campur sari serwalaras. SWL Cerah foto. Audien. Iya, iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Siapa mak? Siapa yang punya? Pak De. Awane ngomah wis ora kesan. Keluyuran Ayo toh. anggone isi tak sayang. Saya wedok ning kono senengane kene. Oke. Pikir anjenku. Pak Yuni. Aku tak gasakno sih ya. Esok awan nganti bengi. Kangen maneh nganti liya kang ayu asmara. Sokleyan Tarik lho, Pak. Sak lembar tarik, Pak. Terima kasih. Mbak Yuni, bojomu tak geret. Tarik ya, Mas. Ayo sing akur lho karo main bojo iki. Ayo yo. Jogja Solo. Ayo awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mikir angkotku ora krasa esok awan nganti bengi. Yo jalan Tepuk kaki.